ngaturaken pambagya kawilujengan para tamu. Wilujeng dengan kanthi raos kamartikaning pangkalih tumbuli gelaring budaya Jawi keparang swangi abiyantara. Nyarengi swanipun para kadang-kadang mudha tumaruna kene keparang badhe sungsu gatra tumantuk rasanipun para tamu midolya. Sowan gelaring budaya Jawi lumantar swanipun para kanca pametri budaya Sekar Kinasih Campur Sari. Ingkang keparang bijil saking lalatan Kenteng Susukan Kabupaten Semarang. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Insinyur Madan. Sowan nderekaken lekahipun para tamu ngantos dumugi paripurnaning kanthi samangke tumuli wanci kinandenan Triwidwati ingkang sampun satata tegati keparang nderekaken lekahipun para tamu ngantos dumugi purnaning kanthi samangke satata jumeneng wonten saking pemanggungan Dia Ayu Lilis ingkang parang bijil saking lalatan Pengging Kabupaten Boyolali. Ingkang kaping kalih keparang Widwati ingkang keparang bijil saking lalatan Kabupaten Boyolali Dia Ayu Galuh Purwati. Ingkang setunggal Widwati ingkang keparang bijil saking lalatan Jogja Dia Ayu Titin Apsari. Sinenggoyong kadang makarya keluarga ageng Widi Profesional Audio Sound System awanci kagiaraken lumantar kanal YouTube Lintang Studio video syuting wanci dari akan lekahipun sagung para tamu midolya yang atas dumugi purnaning kanthi samangke wilujeng lekah kanthi ras kemartikaning panggalih gelaring budaya Jawi keparang sowan lumantar para kacang pametri budaya Campur Sari Sekar Kinasih. Semoga nuwun kula nuwun.
Matur sembah nuwun samangke nyarengi lumadining tata upacara suga parisuga nderekaken kayipun para tamu ing samangke mobil saking kulawarga ageng pisan Sutrisno ingkang kepareng bijil saking Laladan Temanggung samangke mobil kepareng badhe paring berkah pangestu lumantar foto sesarengan ing samangke nyemanggaaken amrih regenipun ing samangke nyuwun rediken saking kulawarga Besan Sutrisno saking Sang Narpa Jundaka ing samangke. Wanji kepareng sowan gelaring budaya Jawi lumantar sowanipun para kanca Sekar Kinasih Campursari. Lumantar sowanipun Lilis Widawati kang kepareng mijil saking Laladan Boyolali tersenyum. Tebih saking Laladan Boyolali menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih Campursari. Sekar Kinasih. Mijil saking Kenteng Susukan Kabupaten Semarang. Mekaten. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Insinyur Madan. Sapa Mandan? Mandan. Piyaine sing ndi, Mas? Piyaine iki nggih. Piyaine ilang. Piyaine ra ketok bocahe. Iya, engko rada sore-sore kan, Mas. Heeh. Nggih. Menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih lelipur parisuka. Nggih. Ngaturaken uluk salam rumiyin ya, Mas. Monggo, nggih. Nggih, menika bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Sekeca akan lenggah. Nggih. Namale derek Mayu Bagyo ya, Mas, dumateng keluarga besar panjenenganipun Bapak sinten? Keluarganipun Ibu Suprihati Ningsih. Oh nggih, Ibu Suprihati Ningsih. Piningsih. Nggih, mugi anggenipun gadhahi hajat mengko saged pinaringan wilujeng. Amin. Mboten wonten alangan satunggal punapa ya, Mas. Amin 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 Allahumma amin. Monggo keluarga ageng ingkang saking Temanggung kasuwun foto sesarengan pinanganten sarimbit jumanggaaken Lirgo Manti ing samangke setunggal bongkos setunggal rampungipun ing samangke saking keluarga Pamanggogati. Lumantar sang juru foto nyemanggaaken nggih. Ngaten. Monggo lelipur parisuka. Pun aturaken monggo jenengan bawa rimin ya, Mas. Anjih. Menika larasipun menapa, Mbak? Derek mawon. Oh ngaten. Ganti iki engko awake dhewe sowan rono. Oh ngaten nggih, nggih. Iki tamune kok samono dawane. Nggih. Sowan sesarengan para kanca Sekar Kinasih lumantar Widi Profesional Audio ugi wonten Lintang Studio. Lintang Studio. Matur nggih. sembah nuwun. Menika nyuwun ngambil larasipun Selendro, Mas mangga. Menika bawa aslinipun pelok. Ya. Menika disilih dinggo Selendro. Ora apa-apa. Anjir. Ya sok barang-barang. Anjir. Biyen aku lak wis kandha marang dika duh wong manis eling ajro ning bebrayan kebak panggodosa yakti
Mbak Lilis. Wonten dawuh lah. Kene Lho lah. Kanjeng. Menika keluarga ageng ingkang saking Temanggung. Nggih. Matur sembah nuwun ngaturaken wilujeng lelenggahan kanthi martikaning panggalih. Wah, jan yo. Dipun antu-antu lho sak Anjing. ket wau lho. Kalau mau bidal saking Temanggung wanci tabuh Jam pinten? pinten, Bu? Oh jam Jam 8 saking Temanggung. Wah anjir. Mugi-mugi saged barokah sedayanipun. Terus pinten jam niku Mas ndek wektu ki mriki iki? Tekan kene mung sekitar setengah 11. Jam 11 nggih. 2 jam. Anjir. Nggih. Oh ngaten itu sing kesasar. Oh anjir. Wah anjir. Matur sembah nuwun mugi samenika mugi pinaringan kawilujengan sedayanipun. Sekar kinasih benjang